Oke guys, kembali lagi bersama macam-macam barungan nih guys, atau barungan warna-warni. Wih, singane ngamuk. Wah, barungannya wih, ngamuk kabeh. Kesurupan apa Mas Abdul? Kesurupan setan. Waduh, kesurupan setan. Wih, menakutkan. Yo, diam, hop. Yo, perkenalan. Ini ada barungan pink dipakai Mas Rama. Wah, Mas Rama. Ada barungan ular dipakai Mas Saji. Mas Henip. Ada devil dipakai Mas Iqbal. Wah, Mas Iqbal. Terus ada barungan hitam dipakai Mas Mas Aji. Wih, Mas Aji. Terus ada barungan singa kecil dipakai Mas Evan. Wah, Mas Elvan. Terus singa besar. Wih, singa besar dipakai Mas Abdul. Wah, Mas Abdul. Terus ada barungan kodok dipakai siapa ini ya? Siapa? Jun. Wah, Jihun. Ya, berdiri. Bangsane para Gandharwa Sewu. Sumikira saka sakenaing papan panggonan kene. Pangertiyo yen bumi bakal kababat kadadekke dadi Kutaraja. Sumikira saka sakenaing alas glagah wakiti. Ayo.
bangsane para Gandharwa Sewu sumingkira saka satengahing papan panggonan kene mangertiyo yen bumi bakal kababat kadadekke dadi Kutaraja sumingkira saka satengahing alas glagah wakiki ayo Hey!